Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan Gus, saya Idam dari Demak. Namanya siapa? Muhammad Idam Amrullah Gus. Idam. Anu pakai ki apa i langsung d? IDHAM Gus. Oh Idam. Nek aku kan Iqdam. Geki. Gekof. Iqdam. Maknanya maju. Nek iki Idam. IDHAM. Amrullah. Ya, Mas Idam. Pripun Gus? Malah nyeluk aku dewi. Mas Idam, dari mana? Dari Demak Gus. Ki podo-podo nggih jubah pasan. Serupa tapi tak sama Gus. Siap. Mas Idam berapa orang? Kurang lebih 35 orang Gus. Demake pundi? Demake kota. Oh. Nggih. Pertama kali Mas Idam ke sini. 10 kali Gus. Wah, tepuk tangan buat Mas Idam. Pripun ceritane kok iso wis ping 10? Demak itu 7 jam apa 8 ya, Cik ya? Piro? 7 jam. Lewat tol. Oh, padha karo Pati. Nggih, mandhap Semarang jenengan. Nggih Gus. Napa niku kok sampai ping 7 niku pripun ceritane, Mas? Nggih. Ping sedoso Gus. Piye ceritane kok iso sampai ping 10 iki? Nggih, asale kula napa nggih? Kula niku ningali ting TikTok Gus nek kula Gus. Siap. Lah kebetulan waktu itu kula baru buka usaha Gus. Napa usahane, Mas? Sajian bakso. Wah, josis. Namine napa baksone? Bakso dunia Gus. Wah. Kuwi kudune diukir kaya bola dunia kae. Bakso dunia, alamatnya pundi? Jalan apa? Jalan Stasiun nomor 16 Bogorame, Bintoro, Demak Gus. Ramekan baksonya Mas Idam, bakso dunia. Jos. Kula aturi mampir Gus nek lewat Demak Insyaallah, Gus. pokok warung niku margono demen mampir. Jadwal daerah mriko wis ora dikongkon menggok dhewe. Siap-siap. Nggih biasane hadroe rong high es. Siap Gus. Mediane ya rong mobil. Kula arep patwal. Wah, kuwi ya krese kuwi kok. Ki kuwat tok. Nek sak mangkok iya jarang mek Guse tok sing sak mangkok. Yadi keterane cilik kuwi ya loro biane. Apa nek falah ngono ya Allah iso kukut warunge. Nek falah kuwi. Mas Idam, piye? Buka bakso terus pripun ceritane? Lah kula niku sampun angen-angen niku pengen teng Gus Idam. Dilala tiang pasar Peken Bintoro niku to Gus. Siap, leres. Wonten majelis napa rutinan selapan pisan. Nggih. Nah, kula dijak kalih Mbak Siti. Mbak Siti. Mbak Siti niku gilingan 3 putra. Mbak Siti. Kula nek gilingke bakso teng mriko Gus. Poh gilingan. ST lengkap sampai gilingan bakso barang. Ya, terus apik iki. Terus Nggih. Mbak Terus Siti. Nggih. pertama kula diajak niku kula mboten saged. Yo melok gak iso, repot. Nggih, kula repot. Padahal niku gratis Gus, pertama Gus. Sinten sing biayai? Mbak Siti niku. Wah, iki yo Kalih unlimited iki yo gilingan pentol iki. Geng iki kapan-kapan giling nerone lho no. Nek entuk daging kurban ngono kae, giling nome Mbak Siti, terno ning Demak ono. Lah iya, lah kuwi yo mesti free lho no kuwi. Mesti free. Mau to Mbak Siti ya? Oh, lha iki mbayari wong sakmene. Terus Mbak Siti kuwi budalne wong pira niku? Nek awal niku tasih sekedhik Gus. Paling nggih sekitar sedoso sampai 15 orang. Tapi ya ampuh ngopeni wong sakmono teko kene kok. Nggih, terus akhirnya kula sing kedua dikabari. Lah niku akhirnya kula nderek. Sepisan sepindah kok kula pisan pindho ngoten niku lho maksudnya. Pisan pindho maksude. Biasa kakek bakso yang ini ki serontolen. Terus. Nah. Terus akhirnya kula mikir kok memang kudu diimbangi ya karo ibadah ya kula ngoten. Kan napa bakso niku kan bakso dunia. Nah, yang dikejar kan
urusan dunia kan baksonya. Nah, kalau urusan akhirat di sini gitu, Gus. Wah, jos cis. Mas Idam, umurnya pinten Mas? 26, Gus. Pun nikah? Sampun Putrane pinten? setunggal. Masya Allah, wis pinter nyambut gawe. Mugi-mugi tambah laris Mas. Pangestune nggih, Bos. Niki tiang pinten niki wau? Niki kurang lebih 35, Gus. Naik apa, Mbak? Nite bis, Gus. Mini. Medium. Oh, tanggung, bis tanggung. Oh, Nggih. sak kotak sabun kae, heeh. Terus urunan. Nggih, Gus. Sak uang piro ngoten niku? 250, Gus. Ya Allah, pengen rene. Mulakno ngapunten. Niki lho, rombongan-rombongan pengen dugi mriki. Saya minta tolong satgas-satgas sing sabar. Mengarahkan jamaah yang sabar disambut dengan baik. Syukur-syukur hadroh nek pas longgar ngono. Melok teko awal menyambut para musafir. Lho ngeten iki sing gare dongane mandi ya musafir-musafir ngene iki. Kelangan duwe, kesel ning dalan, niate ngaji. Mabuk liar ya toh mari ngono teko kene teko kene mau arep lah sing gare dongane ning ST mandi yo ngene iki Gus Idam ndongakne muga-muga kabeh sugih ngene iki amin muga-muga kabeh waras akhire sing kanker waras sing apa ya iki lho amine musafir iki lho krana ngeten iki kadang nyisene dhuwit dingge ngene iki enek sing buruh tani, wong tani, buruh kandang, wong peternak, nyisihne rejeki nggih to. Wong pasar, nglumpukne bathi 100-200. Masya Allah. Ya Allah, matur suwun rawuh panjenengan nggih. Kula ngapunten ingkang kathah nek teng mriki napa niki kirang nyaman ngapunten nggih. Insyaallah terus kita akan berbenah demi kenyamanan panjenengan. Masya Allah, Mas Idam ya Allah. Sakniki warunge pripun Mas? Alhamdulillah, Gus. Lancar nggih? Lancar. Semenjak napa kula main sosial media niku to, Gus. Alhamdulillah niku viral, sempat viral. Wah, mari iki kok tambah viral neh. Amin, amin, Mbak amin. Siti giling wis viral leren minggu. Terus lho Mbak Siti, jos cis Mbak Siti an. Nggih. Sinten Ibu Mbak Siti? Demak. Wah benjing kali bunyai, wah berarti Mbak Siti karo jemput ibu. Wah Demak melok umroh kene ya. Bu Haji Nur sih, wah besok rombongannya bunyai Gus Ali ning liam benjing. Siap. Kapan jenengan Mbak Siti karo nggo gilingan ning Mekah ono. Piye pisan wae dege bakso nggih jamaah ya penak lho kuwi. Dodolan bakso. Man bakso, man pentol. Ya kapan-kapan gawakno baksomu lho Mas Idam. Siap, Gus. Aku malah pengen bakso iki Mariano. Pokoke bakso iki penting panas, pedes, resik, bakule grapyak. Wayah ngedoli aja omong ae pokoke. Idune moncrot. Pokoke bakul nek pengen laris. Wayah ngedol iki meneng. Takoni, paham? Syukur-syukur nek nggawa kuwi rada dhuwur, dadi aja diabapi. Nek kok abapi karo omonge, duduhe tambah. Aura, aroma itu nanti akan berubah. Pokoknya sesuk ngono Mas Idam. Resik, bakule sumeh, grapyak. Napa Bu? Bakso. Sing pripun ngeten. Pun meneng cepak ngene-ngene. Ngono. Wingko karo omong karo goleser ngene. Wes ngono, wes wingko rasane ra ngalor ra ngidul. Ora kecampuran gudal abab lele. Drek. Ngono Mas Idam lho tenanan kuwi. Nggih, Gus. Prinsip. Terus engko nek pas ra enek wong tuku maca selawat sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi. Tawasul ning Kanjeng Nabi, Nabi Khidir terus karo guru-guru ning panjenengan kabeh tawasul. Maca laris ping 7. Wah tenan. Bareng jenengan wis tau wenang ngono ae. Karo manasi duduh kuwi mang. Kedul wis kuwi. Kuwi wong ora sir menggok mara-mara ra luwe lho. 3, 4. Wah ngono. Nyan nunggu kali sinten niku? Pripun, Gus? Nunggu bakso kali sinten? Kula alhamdulillah gadah karyawan nggih. Lanang napa wedok?
Jaler sedanten Gus. Kok kon resik. Bocah resik. Sambele lomboke ora peteken. Du oplosan. Panas. Pokok sekali wong nyuruput ilate kicat-kicat. Wah. Jan jos kuwi. Sesuk ning ketarane rodok sepi. Golekne sing nunggu wedok rodok pantes. Parfume kon gawe IDM series. Wah. Kuwi yadi lho. Omahe ning Blitar tuku bakso iso teko Demak. Tenan kuwi, moro-moro mau angkat karo falah, karo apa? Karo bedung. Yo ning bakso dunia. Ngono. Pokoke grapyak nggih Mas, kebersihan harus dijaga. Oke pun, mugi-mugi laris. Nggih, matur suwun. Tak ijazahi apa ya jenengan? Sampun wau. Laris-laris. Heeh, kuwi karo mari salat maca surat Al-Insyirah ping 7. Al-Insyirah ping 7 nggih Gus. Alam nasrah laka sadrak wa wada'na angka wisrak alladzi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dzikrak fa innamal usri yusra innamal usri yusra fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Wah kuwi engko lancar. Ge 100 mangkok entek, 200 entek, 1000 entek. Wis entek wira-wira iku. Lancar ses. Amin. Warunge minggu iso dinyang wong barang. Tapi ora payu ora. Pun, iki enek jaket, kok sapa iki? Baswari, Gus Ikdam series. Matur suwun. Sarung mangga. Kaos hadroh. Roti, sangune damel rombongan 500.000. Engko piye carane dingge ngopi ning rest area apa piye? Damel jenengan engko sing 200 selen selorokan. Iki celuk-celuk iso dadi 2 miliar iki. Amin. Sing 300 dingge sampean. Tapi yo nek yo cair 2 miliar yo eling karo wong Blitar kae. Siap Gus. Yo aku ki ora butuh apa-apa. Ning yo pantese. Piye? Kok diceluk malih ra nyopo ae. Dam. Sopo lho iki? Ngono ae. Bu Siti Giling. Bu Siti Giling kayak kaos ning IDM series. Nggih. Nah, Bu Siti dari ST Ucat. Nah. Bu Siti Giling. Pun mungkin ada kata-kata Mas Idam, warungmu tambah viral. Waduh. Ada enggak? Doa aja ya Gus. Oh, siap. Ya, semoga Gus Ikdam selalu diberikan kesehatan, amin ya Allah. Selalu diberkahi hidupnya. Amin. Menjadi pemimpin yang amanah, nggih Gus. Amin. Pokoknya pejabat ya. Ya siap. Wis, ora apa-apa lah. Pemimpin hadroh Gus. Oke, pemimpin hadroh. Siap gecek ya dhewe. Pembantaian, ya ora. Oke. Persiapan no. Ayo, yes, oke. Ya, selalu majulah. Semoga ST semakin jaya. Amin. Nggih. Ya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sebenarnya sudah malam izin tapi sebentar saja yang Jambi itu. Satu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nama ini sinten Bu? Kula Jasmi Pak, Mas. Jasmi. Nggih, Jasmi Wah, Gus. celuk Mas ini bahaya. Nggih, kula Bisa lupa siapa aku ini nanti saya. rodok ndredeg Gus. Bu Jasmi berapa Nggih. kali ke sini? Baru 1 kali tapi sebulan pas Gus. Nama lengkapnya siapa? Jasmi Nggih, Thompson. namung Jasmi. Nggih. Jasmi. Jasmi. Nggih. Bu Jasmi Dalem dari mana? dari Jambi, Provinsi Jambi, Kecamatan Tabir Lintas, Kabupaten Merangin. Bu Jasmi sama siapa? Sendiri Gus. Maksudnya kaya Bu Musaroh niki wau ning Pati apa Mboten langsung dugi ngriki jam 11:30 pas hari Jumat. dari Jambi langsung ke sini? Injih. Berarti naik pesawat. Mboten Gus. Mobil ALS.
Apa wi? Bis. Oh bis. Nggih. Antar provinsi. Inggih. Muduk mandap datang Wonten Kediri. Kediri sini naik bis. Inggih. Nopo Bu Jasmi motive kok pengen mriki? Inggih. Dalem menika mboten kula sebatke pokoke kula kelakon menika sowan wonten dalemipun Gus Kok Idam. tau nadar. Nggih. Nek aku iso berhasil iki, Nggih. aku sowan Inggih rono. soalé sedaya menika sampun kelampahan. Masya Dados Allah. kula terpaksa ngriki ngoten lho. Kok terpaksa. Mboten, maksudnya memenuhi nadar. Memenuhi. Oke. Ah, soalé Oh berarti rada kepeksa malih. Mboten Oh, niku iya, iya. Tahun 2001 Bu. Hajate 2021. Jadi duwe hajat niku 2021. Mpun, kula Terus mpun diijabah 2000 2000 terwujudnya ini, 2002 2026 sampun 2026. Cek tas no berarti terwujudnya. Wujudipun nggih. Kan pingine 2021, Nggih. duwe kepinginan Nggih. nadar, Nggih. engko nek iki berhasil Nggih. aku sowan Gus Gus Idam. Idam ngoten. Terus nggih. terwujudnya cek Wujudnya. tahun 2026. Inggih, kesampun keleksanan namung sadean gas buruh Gus, tapi kula saged inggih menika ngangkat putra kula sing putra yatim Rahayu. Anak yatim. Nggih, Niku pokoknya kula angkat sak sekolahe. sedaya. Pokoknya sedaya tiang kalih Gus. Ya Allah, mulya jenengan. Inggih, yang kalih anak kula Terus, mong sedaya. Jenengan jarene ibu-ibu wis sak wulan ning kene. Sampun. Nginep ning ndi? Wonten dalemipun Bu Erni. Mbak Erni. Inggih. Sak wulan jalan. Inggih. Oh, iki ket aku urung umroh kae. Dereng. Terus Nika niki rencana sampai pirang wulan ning kene. mangke nek katayan wulan mangke teng griya pripun mangke. Lah nggih kapan mangsul jenengan? Rencanane benjing setu. Dan jenengan sak wulan teng mriki acarane nyapo ae. Nggih mboten napa-napa, nggih ngedepi nderek niki ngaji niki, Pak. Ya Anu, Mas. Allah, sampai koyo ngono ya. Malah kleru amin Mas to Gus, Gus. Endel. Sampai nganu ya. Ndredeg lho, Gus, sampai aku. uwangi nadar pengen rene barang ngono lho. Ya Allah. Biayane perang nggih kathah, Mbak Bis. 8,5. 2 juta. Nggih. Urung sangune nggih nginep nggih maem nggih. Nggih. Ngoten Mboten niku napa-napa. Pun seneng ngeten iki. Seneng banget upami tesih enten syaratnya tesih dereng purun wangsul. Oh. Seneng Nggih. Gus, seneng alhamdulillah Ya seneng Allah. Gus kula. Salame mengke teng sederek-sederek Jambi. Inggih. Jambi biome Masno to? Nik- Nik Riau. Rio niku taksi sedinten dugi Rio. Wah, cek sedina. Inggih. Jambi Riau iki. Nggih. Lah nek an Jambi teng desa kula niku tesih 6 jam. Masya Allah, piyo. Sak Indonesia teko ning ST. Nggih. Wah iki sok har lah sak desa bek iki. Siap-siap repot Pak Kanit. Nuwun sewu Gus, Terus siap-siap saupami nderek umroh Saged. saking mriko Jambi to? saged. Saged. Mengke sir budal kok kono apa budal kok Jakarta apa budal kok Loh, Surabaya iso. Mboten saking mriki. Saking mriki nggih saged. Saged nggih. Dik wingi enten jamaah saking Kalteng nderek umroh, enten sing bidal saking mriki, enten sing nyegat teng Surabaya. Inggih. Lah tumbase paspornipun saking mriki napa saking mriko Gus? Nek daftare kan teng mriki, Gus Inggih. Ali. Nggih. Mengke enten kontake person, enten nomere. Oh, ngaten. Kedap Nggih. malih paling sak wulan kas pamlete medal. Menghubungi siapa, terus regane piro, kurang lebih piro. Inggih, Niku kedap malih inggih, medal. inggih. Sak bulan-bulan niki lah. Bulan napa? Iki Juli to iki. Berarti Agustus benjing medal. Mbok menawi mangke kagungan arta ngoten lho.
Nggih, dalah diniati sik. Nggih, nuwun sewu. Engko nek duwe ya daftar, nek ora ya nggih. umroh rene ae. Nggih, mugi-mugi Gus saged Gus. Penting niate. Nggih. Mboten napa-napa. Kalih putra kula sing niki Heeh. sing nembe kula napa nggih? Ijabke niku rada kirang sekedhik, Pak. Piye? Kurang Kirang apa? sekedhik nggih. Piye maksudnya Pikirane kirang trep ngoten lho, kirang Oh. normal. Nggih, pun. Tapi wong ganteng dadi entuk bojo pegawe. Oh nggih. Niku nganu kula paringi sarung niki langsung normal mengke. Injih. Saking STU Cat Jogja. Alhamdulillah. Jamaah Dermawan. Matur nuwun, Gus. Nggih, pun kalih niku JJ Floris roti damel jenengan genawet enom. Terus Lah, kaos. Pun tuwek kok, Gus. Loh, Gus. mangan roti kula enom. Nah, malih. Jomo. Injih, matur nuwun. Nggih, pun. Kuwi duite 1 juta ning ngono. 1 juta. Injih, matur nuwun, Gus. Nggih, pun ngoten nggih. Lepate Injih, di ngapunten lho, Bu. nggih. Sehat-sehat. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jan sak Indonesia lho ya. Tapi yo kuwi gen ora nggarai panas wong, gen ora nggarai pegel wong wis jenengan eling-eling. Gus Ikdam udu ulama, udu kiai. Ngono lho ya. Wis kanca ngajine jenengan. Adis padha-padha sinau nggih.